يا ودي، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أصحاب الكرامة والفضيلة سابقين ورعليم تلاه برعلماء ورقيائي تلاه إبنيائي وبالخصوص بمتن بابا نرودا سلام تعمير مسجد العزيز soho para tamu undangan sedaya mawon ingkang boten saged kawas pratekan setunggal-setunggal ingkang tansah kula tangdini dumateng sedaya para rawuh tamu undangan ingkang tansah winungguh ing karaharja. Mugi rahayu soho sih welasaning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih soho winantu saged ing karaharja. Karahayon kabegjan tuwin kawilujengan tansah kasaliro dumateng panjenengan sedaya. Ingkang pangabekti kula nyuwun sumila atur anggempil kamardikan panjenengan sedaya kalanipun sawek sekeca anggenipun pinaraan wonten menika pawiyar. Perwakaning atur semoga kita ngaturaken raos puji syukur dumateng Zat ingkang hakarya donya jagat saisinipun nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring nugraha nikmat dumateng kawula dalih panjenengan sedaya sehingga kita saged makempal sesarengan wonten ing menika majelis. Wonten ing salebeting adicara pengetan Nuzulul Quran soho perpisahan santri PKL Pondok Pesantren Abis Sarang Gondang lan Pondok Pesantren Langitan wonten ing salebeting karaharjan ginanjar kawilujengan kalis ing sambikala. Mugi-mugi pakempalan kawula dalah panjenengan sedaya wonten ing wonten ing pawiyan menika estu dipun catet dening Allah dados pakempalan ingkang barokah manfaat maslahah fiddini waddunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun selawat semawon wassalam mugi tansah katur kunjuk dumateng Nabi panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring pitedah dumateng margi ingkang leres kanthi sumebiyaring agami Islam dening alam dunya menika. Ingkang mawantu-wantu saged kita ajeng-ajeng syafaatipun. Hamugi kita tinakdir pikantuk syafaatul uzmahipun saking Rasulillah minjang wonten yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Sagunging para rawuh tamu undangan kagung ingkang saduluh dhahat kinurmatan. Kawula ing mriki minangkani prananing adicara badhe kawula aturaken menggah tata tertibipun adicara wonten ing pawiyan menika. Adicara ingkang sepindah inggih menika atur pambuka kalajengaken adicara ingkang angka kalih inggih menika pemaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang angka 3 inggih menika atur-atur pambagya utawi sambutan-sambutan. Wontene sambutan ingkang sepindah inggih menika sambutan saking perwakilan santri PKL Pondok Pesantren Abis Sarang Gondang. Kalajengaken sambutan saking perwakilan PKL Santri Pondok Pesantren Langitan. Kalajengaken sambutan saking takmir Masjid Baitul Aziz. Lan kalajengaken dumateng adicara ingkang angka sekawan inggih menika Sabdo Tomo Sabdo Kuno utawi Mauidatul Hasanah lan paripurnaning adicara ing sonten dalem sonten menika pemaosan doa. Hadirin rahimakumullah. Kanti singkat gambang semoga adicara wonten ing pawiyan menika kita gegak kanthi wasan suratul Fatihah. Kanti munajat mugi-mugi adicara menika lumampah lancar kanthi ridhoipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Ala man nawaina bihi wa ala man wassalahu shalih. Syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. Matur nembah ing panuwun dipun aturaken. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih inggih menika pemaosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang badhe kawaos dening Ustaz Imam Syafi'i. Dumateng panjenenganipun kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Semoga kita aturakan puji syukur
hadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan taufik hidayah saha rahmatipun. Dumateng kita sedaya sehingga kita saged makempal wonten acara Nuzulul Quran. Kanthi ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Salawat serta salam mugi tetap katur kunjung dumateng bagi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ali. Nggih, namung beliau ingkang dipun ajeng-ajeng syafaatipun min hadhihi lain min hadhihi nahriyah. Ila yaumil qiyamah. Amin. Lan mugi-mugi kita sedaya niku dipun akeni SDS dipun akeni dados imamipun ingkang angsang syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Dumateng sohibul karomah fadilah para sesepuh bini sepuh wonten desa Sidorejo ingkang kawula tamimi lan dumateng para hadirin para hadirin ingkang kawula tamimi wonten ing mriki kula menangkani susulesake rancang-rancang pondok gondang sepindah nggih wonten mriki kula badhe ngaturaken pinten-pinten berkawis sepindah niku kula nyuwun agunging panuwun dumateng masyarakat mriki khususe Sidorejo desa litu-litunipun. Khusus akhosul khos dumateng saibul bet inggih menika nggih Pak Baimin nggih Pak Tulus nggih Pak Marlin nggih Pak Bairin lan takmir masjid lan sedaya tenipun ingkang derek berkecimpung ngopeni kalau lan sarancang lan mugi punapa ingkang kalau sarancang ikuti pun angsal saking meniki sageta beto manfaat dumugi nggih barokah sedantenipun nggih. Amin. Amin. Kaping kalih kalau ngaturaken nun agungipun pangapunten dumateng para sahibul bait lan umumipun dumateng masyarakat mriki bebilih menawi enten tindak langkah utawi ucapan-ucapan ingkang kirang mekenani dumateng panggilih penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agungi pangapunten nggih. Sami-sami. Nggih, khususnya damel sahibul bait nggih niki nggih pangapunten nggih. Rancang-rancang kemudian itu kebanyakan ya nyeleneh buatan sesuai adat buatan itu. Jadi lah tanggal ini jenengan buatan itu ya keluar buat panggung dan mawar. Sami-sami. Ya, lingkang nomor tiga. Ya, ini nyuwun tambahan yang panis itu. Boleh punapa yang kan dibuat angsali dipunlampahi wonten ing mriki sagedha beto manfaat barokah damel sedantenipun amin amin ya rabbal alamin. Lan pangestunipun niki rencang-rencang ingkang sampun kantun lugas nggih lugas kantun terus nggih mugi napa ingkang dados tujuanipun niku sedanten lancar wonten nggih. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Ya cekal semantan atur saking kawula kadang ngebati kalau nyuwun agung pamitan ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nembah ing panuwun dipun aturaken sambutan salajengipun inggih menika saking Tamir Masjid Baitul Aziz ingkang badhe kadhawuhaken dening panjenenganipun Bapak Ustaz Guru Putra. Dumateng panjenenganipun wekdal saha sesarengan pamit tiga kasemanggaaken.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Ingkang kula hormati dumateng para alim, para ulama. Ingkang kula hormati dumateng Bapak Bini Sepuh, Sasa Sepuh, Dusun Sidorejo. Ingkang kula hormati dumateng santri utawi ustaz saking Sanang Gondang, Pondok Pesantren Sanang Gondang. Ingkang kula hormati dumateng ustaz saking Pondok Langitan Tuban. Ingkang kula hormati dumateng tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, takmir masjid, takmir musala, soho sedanten ingkang sami rawuh. Semindah monggo kita sarang-sarang rawuh syukur kita datang rasanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula lan panjenengan sedaya tasih diparingi pinten-pinten kenikmatan saha dayahipun sehingga wonten ing sonten menika saged kempal wonten Masjid Baitul Aziz kanthi kahanan wilujeng wonten-wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Amin. Kalaipun shalawat serta salam monggo kita limpahkan junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli kula lan panjenengan sedaya benjing asal syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Selajengipun kula ing mriki wau dipantah dados nyambut, dadi nyambut iki yo ndak akeh, lak akeh jenenge ndak sambutan ngoten nggih. Nila nyambut lak akeh ndak sambutan nyambut didi ae. Sepindah matur sembah nuwun dumateng masyarakat Dusun Sidorejo ingkang sampun ikhlas, ingkang sampun rela ingin menika ngamotenaken sepindah Nuzulul Quran kaping kalih perpisahan wontenipun ingkang menika santri Sanang Gondang saking santri Langitan. Keranten keikhlasan dumateng sedanten masyarakat Dusun Sidorejo saged terlaksana inggih menika niatipun Nuzulul Quran lan perpisahan. Kabeh kalih kula matur sembah nuwun dumateng santri-santri Sanang Gondang lan santri-santri saking Langitan Tuban ingkang sampun ikhlas dipun pasrahi Ramaya ini pun belajar bermasyarakat wonten Dusun Sidorejo. Sepindah matur sembah nuwun kaping kalih mbok bilih wonten kelepatan anggenipun nyukani tempat saha pinaraan Masjid Baitul Aziz, Musala Al-Huda, Musala Al-Mubarak, Musala Jaban namine sinten niki? Al-Walidaini lan musalanipun Pak Mahrus. Mbile wonten kelepatan nangkin penyukani tempat sewa binaraan sogo tabu rampen ya biasanya niku lae masaknya kadang asin kadang ora, lae kalau pas tidak asin juga gak pun teman-teman ya santai santri, tapi lae santri pun biasa mangane ora kaget lah masalah mangan, sing biasanya kaget namun bergaul datang masyarakat niku sing biasanya kaget, tapi lae masalah mangan wes lantang beriki lah kulo nama ini ya wis istimewa ngoten maksudnya ngoten nggih. Jadi kulo kaya nate lakonis pun biasa lah masalah nedi nopo anu sing biasane kaget namung seserawungan dateng masyarakat niku. Kabeh kalihipun selajengipun karanten niki mau niki mengke niku dawuh Kanjeng Nabi telung bahagia utawi telung keramat niku dadi siji wonten malam pitulas Ramadan. Siji sing dak tadi ketahui kalih lare-lare santri ya mengke jasadipun perang Badar. Dadi krana enake Islam iso sukses ya kuwi Gusti Allah mesthane makgur wong 315 iso ngalahne wong 1000 niku dahsyate mboten lumrah, tapi niku
boten dikenali kalian umat Islam. Maksudnya boten populer wonten nggih. Kaping tiga, kaping kalih suksesipun utawi karomah ingkang paling kathah nuzulul Quran, temurunipun Al-Qur'an wonten 17 Ramadan. Jadi nomor 1 Perang Badar, 17 Ramadan ingkang nomor kalih nuzulul Quran. Lan sing nomor 3 niki ulama kathah sing pendapate benten, tapi lah masalah pendapat niku beda, sing penting mboten nyimpang saking syariat utawi tauhid niku pun biasa teng kehidupan pesantren. Jadi nuzulul Quran utawi Lailatul Qadar niku wau enten ulama sing dawane mulai tanggal 1 sampai 10, enek sing malam 17, enek sing akhir 10 Ramadan tapi selikur munggah. Lah sing diarani Lailatul Qadar niku asline kan temurune Al-Qur'an. Jelas Lailatul Qadar temurune Al-Qur'an. Lah Al-Qur'an temurune tanggal 17. Lah berarti lah ing logika berarti nuzul Lailatul Qadar temurune wonten 17 niku enten pendapat nggih wonten enten. Tapi enten ulama sing pendapat malam 21 sampai malam 29. Lah pramula menika niku mboten kenging damel perbedaan, maksudnya nggih sing gadah keyakinan mboten nggih monggo, sing mboten nggih mboten napa-napa, sing penting mboten nyimpang saking syariat Islam kan kalian tauhid ibun Allah Subhanahu wa taala. Jadi lah perbedaan khilaf ini pun biasa teng pesantren, mboten kaget. Lah sing kaget biasane teng desa-desa niku kaget kok ana ngene-ngene teng pesantren, lah santri-santri sanang gulda pun makanan pokok balas wonten niku dadi mboten kaget wonten nggih. Niku selajengipun mboten kathah berkah niki kula atas nama Takmir Masjid Baitul Aziz matur sembah nuwun dumateng santri sanang gondang lan santri langitan Tuban ingkang sampun ikhlas nyukani pawasan babagan agama Islam lan nyukani pendidikan dhateng TVG TVG Musala Al-Huda, TVG Al-Mubarak, TVG Masjid Baitul Aziz lan TVG Wali Taini lan TVG ini pun Pak Malin. Mugi-mugi ilmu ingkang panjenengan sampai akan dados ilmu ingkang manfaat ngantos menjing wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Mekaten saking kula bilih wonten kelepatan anggen kula matur. Kula njun ngapunten ingkang sak kathahipun. Kula asil malih kula sebagai takmir masjid sedanten perangkat takmir masjid nyuwun ngapunten dumateng sedanten jamaah ingkang sami rawuh. Jangan kita ingin nasiratan mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nembahin panuwun dipun aturaken. Hadirin rahimakumullah, kita lajengaken dumateng rumputing laksana adicara ingkang angka sekawan. Inggih menika Sabtu Tomo Sabtu kuno utawi Mawaidatul Hasanah. Ingkang badhe kadhawuhaken dening panjenenganipun Bapak Ustaz Ahmad Priyogi. Dumateng panjenenganipun wekdal saha sasana ing pangendikan kasumangkaraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi an'ama 'alaina bi nikmatil iman wa wa'adallu ni'am wa jami'i ni'amin ukhra wa ba'daha anna jama'a fi hadhihi al-halaqah li mutalibal ulum bi halati syawa fi al-zahiran wa batinan wa barakallahu wa nafa'a bi halaqatina amin ya rabbal alamin. Sholatullah wa salamuhu ala habibina
wa syafina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in ala bi ihsani ila yaumiddin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Hadrotal mukarramin wa mutarramin sakuning para ulama, para kiai, ibunya ingkang tansah sibrak cacingan duda margining sarah, para sesepuh, bini sepuh, adi sepuh ingkang tuhu lebeng pitutur, para pangembang pangembating projo sadrang nagari ingkang tuhu mono ing pangastuti, utaminipun ingkang tinadir wini sudo mandegani telatah beriki siturujo beriki ingkang tansah tuhu dawuh Gusti para bapak-bapak takmir masjid takmir musola ingkang tansah kita mulyakaken. Rencang-rencang santri langitan, ugi rencang-rencang santri saking pondok abis gudang ingkang kita hormati, poro bapak, poro ibu, saguing poro rawu ingkang tansah sinaunan rahmat sohari tubuh Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Mugiyo rahayu sose ulasani Gusti ingkang mohulas lambo asih soho minantu saguing kara harjan karahayon kabejan berkawilujengan tansah kasariro dumateng panjenengan sedaya ingkang pangapunten kula nyuwun sumela atur agem bil kamardikan panjenengan sedaya purwakane ngatur sumangga kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng kersanipun Gusti kang akarya jagat donya saisinipun nuniki Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ingkang tansah paring nugra nikmat dumateng kita sedaya katitik sonten menika kita sami saged makempal manunggal hajah wonten mriki kanthi kawontenan sehat walafiat lahir batin. Nyuwun sewu niki sedaya sehat nggih. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sing sehat walafiat niku anugerah yang luar biasa. Lek sanjange adik kula sing tasih alit, sehat itu mahal harganya. Mahal harganya niku mbok tidak sekedar diukur dengan finansial. Contoh mawon. Upami ngeten iki jenengan saged rawuh panggih rencange, ngeten iki muarem to nggih. Ya lek upami terus moro-moro untune sakit terus boten sakit mriki. Gelone niku pomo dijol dhuwit 1 juta no bareng. Lah niku lho sing niku sing tak ternilai harganya niku di antara ning ngoten-ngoten niku. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Terus malih kula nate jagongan kalih Pak Dokter. Pak Dokter Teguh griyane talun. Niku jantung, beliau dokter cerita jantung niku jantungnya tiang si umure 15 tahun ke atas, 15 tahun ke atas niku berdetak per menit niku antara 60 sampai 100 kali sing fungsine niku mungkin mengalirkan darah ke seluruh anggota tubuh terus kemudian nyerot darah malih setelah dibersihkan di oksigen. Sanjange ngoten. Di kula ruwane kula boten dapat dompet so ngoten-ngoten niku. Tapi kula mireni mawon. Terus sanjange niku upami kok jantunge niku mandeg tet boten usah suwi sih. Sak jam boten mawon. Kinten-kinten niku mungkin tangga-tangga niku nangis dringing. Kanten nggih leres kanten ngendikane bae niku wau lek jantunge mandeg niku innalillahi nggih
Nah, padahal jantung niku obahe jantung niku kan berarti kan anugerah yang luar biasa. Lah cobi sakniki diperhatekne. Pernahkah jenengan-jenengan nopo tamu sing tujuane niku jaluk bayarane Gusti Allah ngobari jantung? Mboten nggih. Lah tugas nopo PLN niku tasih enten. Niku kok niku mungkin speedometer ngecek speedometer terus kok sampai bayarnya saulan niki kaset niku mungkin diperingatkan kendang bayar.